Kalungnya sampean tuh gede banget. Dan ini kalau ke, ya alhamdulillah sampean angsale sampean apa yang? Bule, duitnya kan sampai. Oke, bule. Niki rantai lho, Pak. Rantai lho, Pak. Bule rantai. Wah, spiter metal lagi. Tinggi apa iki? Ditakoki lho. Iki sapa jal? Iki sapa jal? Niki iki ngaten, Pak. Pripun, pripun? Acara kaset niku. Lah niku kok do kroyokan nembang nyanyi niku pripun? Acara napa? Kaset. Kaset? Nggih. Oh, nggih, pripun? Cara Rumah Irama niku sinten? Nah, Rumah Irama sik nek lagune Rumah Irama apal ora? Nek Rumah Irama niku sinten? Kok ngampak tekan Asep Irama ngampak sinten-sinten kok mboten kepanggil niku pripun? Lah niku lagi lunga. Ya sampean senenge karo sapa? Kula nembang nyanyi sudah segala bidang sampean. Sopo? Nyanyi ya. Sinten? Ya wis sing Rumah Irama. Jiro lu. Katanya enak menjadi bujangan. Mana tak ada yang lara. Bantal guling sebagai teman. Mata melotot, pikiran melayang, oh bujangan. Ngata niku pripun, Pak? Wala suaramu, jos ah. Romai kalah nggih, Pak. Nek kalah, Sony Jos male, Bro. Piye, piye? Nek Sony Jos niku nggih. Sony Jos nggih. Kaset ya niku. Sik nek Sony Jos aku durung ngerti. Sri kapan kowe bali? Besok. Iya, iya, terus. Kowe lunga ora pamit aku. Jarene pasar pamit tuku terasi nanti saiki kue durung bali. Oke, Sri minggat nih ya. Mau sampean di dikempot nih ngopo lah sampean tan mriki diisi pikiran di dikempot kok tan mriki. Iya. Yen nek masyarakat rakyat ngoten to. Lah pomo Rumah Irama ya ngoten. Rumah Irama. Pomo Rumah tan mriki lho masyarakat sampean kok ngoten nih. Lah cara wong nembang nyanyi ra ngoten. Nah kita kalau oh sampean nek rumah sampean nembang kula ni tan mriki lho kan juga ngoten to. Nggih nek sik aku tak tekon sik kalunge sampean lu gede banget. Lah niki kula ki nggih alhamdulillah kok sampean angsale sampean apa yang sampean lho berpon. Oh, nggih. Abot lho Mas. Ngerti piye? Kula tulisane kula niku kertas. Iya, lu waca jale. Iku lho. Iku lho sing nempelnya sama. Sama coba. Waca jale. Lah, niku sapa jale? Iku yang. Ha. Lah sampean niku mocok ngene. Lho Pak, lho kula ajaran. Aja rumusik, aja rumusik. Kene wae, nggih. Kene wae. Iya, Mas ya. Bocah ganteng. Tak ewangi gowo. Ganteng, ganteng kene wae. Nggih, Mas, terus Mas. Lha wong kula niku napa to, Pak? Paling kerja bangunan proyek. Lah, bangunan proyek. Sony Jo sampean ngoten niku apal, Pak? Kula ngapa mboten beto HP ini barang kok, Pak? Lha ora nggo HP. HP ini rego 5 juta, Pak, ngendikane. Tenane. Iki to kula dari Malaysia niku. Nang Malaysia. Dari Malaysia langsung terkupang. Kupang Surabaya keselen aku pripun kerja bangunan proyek. Wow, nang Malaysia? Malaysia, Kupang. Kula niku sampean periki to rugine mboten cilik-cilik. Iya, iya. Kula ter Jakarta nggih omah tingkat 22 kok sampean periki ngono lho. Sik, omahe tingkat 22. Belum mudune piye? Ayo nek dhuwur banget. Napa? Mudune piye? Ono mudune piye? Lip apa, Pak? Hah? Apa? Lek maete lip apa, Pak? Oh, lip to. Pintere, Cak. Iyalah. Iya, iya, iya. Sing mau sarapan. Nek sampean engko tam periki to rugur iku jambe. Pun pam dereng. Lho, dereng. Madang pisang. Roti gelem ora roti? Ya sampean nek ikhlas nek awal-awal kan tadi pas mondok lho. Sing ikhlas, Pak. Ya ta? Saiki nek kepripun aku? Aku ki kerja bangunan, kerja proyek. Nggih. Nah, Jakarta niku tingkat 35, tingkat 22, tingkat pinten-pinten. Nggih. Nek pucuke kan alhamdulillah seneng kalih kula niku kok bangunane sampean niku mboten enten sing mboten lot-lotan. Mulai kalian menara. Kula teng Jakarta niku tingkat 22 niku, mandure gangsal. Nggih. Iki rotine gelem. Monggo sarapan Nadia. Roti paringi, Pak. Ngatur. Lha mosok permen yo roti ya. Lah niki kula niku mati-matikane aja ndamel anyar. Oh, pe gawe apa nek? Nek biasane kan PMP, PS,
IPA, nah sekolah kula lancar, Pak. PMP lawas kuwi. PPKN. Sik-sik to. Sampe sekolah apa to? Hah, ngono. Wis sekolah apa? SD. SD terus Pondo jare. SD Pak Mulyono niku. Guru niku lho. Pak Mulyono. Nggih. Je Sugeng. Pak Mulyono niku. Sampean mriki niku betul rugi. Nah, sampean mriki oh aku ora iso aweh sampean iki to, Mas. Sampean tiba kok tingkat iki-iki. Berarti jaman jenengan ngangge kula. Ora ngoten, Mas. Tidak betul percaya. Pulau ni aku nang di PT, kau pak. Betul proyeksi, betul NRC. NRC ni apa? Tenbeli. Apa NRC? Tenbeli NRC pengkale. NRC ni apa? Percubaan proyek. Siapa proyek? Kadang-kadang sampai ngedit pulau paling ke Tuku Palu, cetok meteran. Dengan hari duit pulau ke Tuku Palu. Tuku Palu ar mereknya lendi. Tapi jalan duit tu. Dan aku lawan jalan duit ni kau tempel tugas Palu, cetok meteran. Mono. Dan ikut jembatan nanti aku lho sahibir nih sajam apa? Sajam makanya saya iya kita cari siapa ke coba bucah ganteng Mat arut aku ya kan api tugas lalu ini ya potong rambut ganteng potong kuku ganteng wes kanggu baju anyar siapi baju anyar siap. Mas Adi, Mbak Hini ini suami istri. Beliau ini saya lihat di YouTube-nya, itu yang kaosnya itu Sinaurip. Ternyata beliau ini peduli sama saudara-saudara kita ODGJ dan kemudian ya begini ini kerjaannya tiap hari sesuatu yang sangat hebat sekali. Sinaurip itu memang kita turun ke jalan, terus kita aktif media sosial untuk ketemu keluarganya. Ya. Alhamdulillah sudah 87 yang kita tetap. Gimana ya, HP kok kerja kok sampai 5 tahun Mas Mat ini, satu bulan ada viewer kita yang nampak entah mengabari minta tolong keluarga. Oh, keluarga nih. Jadi ada keluarganya yang ngabarin jenengan. Nggih, keluarga ini ngabari minta tolong. Oh, ponakan. Minta tolong untuk resi ini karena dia terkenal galak. Pedeni wong. Lah ternyata betul bahwa saja jadinya. Kita ya. Bersih kita edukasi untuk bisa dibawa berobat. Nggih, dirayu ya, dadi. Cok gelem apa sak ora apa? Masalahe sak tukaran riye. Yo. Ning akhirnya gelem. Kebanyakan gelem. Kebanyakan gelem. Rambutnya cukur ya. Bangunan ya, sampai nak anu, nak anu, nak antan waktu. Ono. Oke. Siap. Tos tos. Tos karo Pak Gubernur. Jos Allah. Sampeyan ndek bojo apa ora? Kulo. Ya alhamdulillah iki mrono mrene iki yang golek jodoh. Oh, urung. Pacarmu siapa di sini jenenge? Ayo ngaku wae. Di sini Lulu Dwi Nuryani. Dwi Nuryani. Pacarmu? Potong rambut, diparingi kaos Bapak. Oh, di kaos. Oh. Oh, jateng gayeng. Kayak abang ya. Jateng gayeng. Hah? Paringane Pak Ganjar. Ya. Jenengan tak resi iri. Resi iri. Anut ya. Oh, tak ketemu. Dikedai ya kukune nggih. Saya dengerin dulu Mat ya. Sikat ke Mat ya. Ya alhamdulillah. Potong kuku ya. Potong kuku nggih. Bismillah, dipotong Mbak Hini. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ya. Akhirnya kasih. Masyaallah. Ya. Pelan-pelan, Pak. Pelan. Oh, Siti, Pak. Oke, kata sayangku enggak cintaku. Ora. Ya Allah. Oh, bye I love you. I love you. Coba lagune tipek sing piye? Biarkan hujan basahi bumi. Biarkan semua yang telah terjadi. Oke, okay. Oh, sing ska ya? Iya. Danlah negerimu. Oke, negeri kita terus? Sendiri. Terus? Yeah. Ampun. Oke, okay, oh, saya tiket. Oh, ini luar biasa ya, pendekatannya itu nggak ngerti saya. Sampai kemudian mau dipotong kukunya dan bahkan dikasihkan tangan kanannya untuk dipotong. Padahal tangan kanan dan kukunya itu masing-masing ada aksesorisnya loh. Yang saya bayangkan aja tadi ini mesti nggak mau karena ada aksesorisnya. Ini dikasih. Nggak tahu ini punya ilmu pelet. Melet terus. Apa mau ska ya? Apa jenisnya? Tipek. Tipek. Karena ketemu pertama gini ngobrol bisa berapa lama sampai menggali identitas? 2-3 jam. 2-3 jam menurut sampai proses selesai loh. Tapi tergantung kondisinya lah. Kadang-kadang bis yang dia berontak ya Rodos. Garuda Mas. Oh iya iya. Tapi memang kita ritualnya hanya salam dan salaman, terus memang memeluk Pak. Itu nyaman jadi gitu, ya? Betul. Jadi nih, dengan kita peluk begini, sing beringas itu jadi lembut. Oh ya Allah.
ya memang apa mambu ya ki mambu banget. Tapi ya memang nuwun sewu ya diniati nek yang jalanan kan ben ketemu keluarga nih kerja bangunan proyek. Bukune diketoki ditunggani sama Pak Gubernur. Pedikur, pedikure jes. Pedikur wah bari ki spa ya. Dari ki spa keramas, rambutnya cukur ya? Cukur nggih. Bangunan sampean nak anu, nak antan waktu. No. Sampean nang salon baru kuwi cukur ben koyo omah irama. Kuwi anteng. Nggih, oke ya. Oke. Siap. Tos. Tos karo Pak Gubernur. Jos Allah. Menjiwai banget Pak Ganjar. Sampean apa seneng kalau kula kerja bangun proyek? Seneng. Sampean nyambut gawe proyek aku seneng. Sampean nyanyi aku seneng. Suaramu iki kae. Wah, omah irama wae kalah kok. Nggih. Kowe dadi penyanyi wae piye, Mas? Kula. Heeh. Lah anu terpundi nyanyi nae? Lah nyanyi kok nang panggung lah nang RT nggae panggung. Kadang-kadang ki lali lali Bapak. Kula. Lali karo sapa? Yo lali karo kanca-kanca ngoten iki Mas Mat sing ganteng dhewe sak umur. Ya? Potong rambut ya. Dipotong Mbak Iris yang ayu deh. Oke? Okay? Ayo wes tau-tau kene. Kene ya. Gimbal. Amit tuan sewu. Tenang. Geng. Ya. Oke. Mari, ini artis kita potong rambut. Bismillahirrahmanirrahim. Karena gimbal Pak, maka pakai gunting dulu. Gunting dulu ya. Nek dah gimbal langsung clipper kita. Oh, geng. Jadi, Omah Irama lagunya apa nih? Sing apal? Kadang-kadang sampune kula meron. Sampune apa? Sampo metal. Lho masa urusan sampo e nangis. Lah mboten gadah harta. Lah tak tukokke. Tukokke ya engko sampo ya. Siap. Sampo napa pingine? Sampo Sunsil. Sunsil. Sik ta dipotong. Sik dicukur sik tangane anu nggih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sehat ya Mas. Sehat. Wih, ganteng ra. Ganteng. Halo penonton, ganteng nggak? Ganteng. Oke, tuh, penggemarnya oke banget loh. Itu baru kita jalur tanda tangan sampean loh. Rambutnya yang depan mah mirip bapak loh nanti loh. Ini pada aku rambutnya mantep, ini gitu. Cara dengan memeluk yang dilakukan beliau-beliau ternyata bisa mendinginkan ini. Padahal ini sebenarnya tadi di belakangnya bapak. Berapa jam ya banyak? Ya sudah sah nopo, sah kebes. Jangan lupa dan mau menundukkan diri pada perintah, mulai dipotong kuku, mau dipotong rambutnya luar biasa, tapi belum berhasil menurunkan kalungnya, kalung emas. Lha iki lho duit dibolongi iki lho. Ana ndukung mboten patah penting kadang-kadang. Lah bolongnya nggo apa, Kang? Kula. Paku. Paku paling penting. Oleh kula to. Oh iya. Mbok paku iki, Kang. Saya ngono saya. Jenggote durung arek karo kumise rek. Wih. Lobok. Ah, lobok. Kok tayai sing biru. Ya. Ha? Lobok gara-gara dia. Potong rambut e. Amit nuwun sewu. Ditata rapi, dirapiin. Dunggu lo. Ya, bismillah. Ya, waduh ganteng. Ya, ngono iki pancen sampean karo mingkem ngono iki rada ganteng pancen. Dicukur jenggote karo mingkem ngono ganteng sampean. Ya. Saat dulu ngeadus, perantainya dicopot sih. Telepon. Anut aku. Dengerin saya. Oh, ini kan. Dengerin saya. Ini ibu yang nanggir ini tenang, woy. Ini ibu ya. Anut aku. Besoknya ibu yang jopet. Anut aku. Ya. Ini orang dicopot perantainya raso adus. Oke? Ya. Bismillah, Mbak ini dilepas, Mbak ini. Dilepas, ya. Alon-alon. Mboten saged. Enggak apa-apa, bisa aku iso. Iso. Bismillah. Wes, ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, Gusti. Iso. Gampang kuwi. Aja gondeli ya, sayang ya. Gampang sih, sarunge. Aja gondeli nang kene, Bay. Ora. Ayo. Rul. Anak karete. Siti. Ya. Dilo, Kang. Dinglo. Pon, areng mau kepotong ya. Sik. Sidina. Dunglo, ya. Ben ora abot, ya. Ya Allah, banyak Kita enggak tahu ini dari mana dapatnya. Iya. Nyata lah. Hah. Wes, oke. Untuk dipek yo, ora dibuang go sampean ya. Ngene. Dilo. Awas. Sampean kok ngoten. Ya wes. Kula mboten, Pak.
Dilo sini, dilo, dilo sikin, dilo sikin. Dilo. Kok iso, kabeh dipek ora dibuang, dipek nggo. Dilo sik. Ya, ben enteng, kok nek enteng adus wah ganteng. Nah, ya. Allahu Akbar. Ya, tepuk tangan, yo. Dan iki prekonter. Engko sik, sabar sik. Sabar mimi sik piye? Mimi sik, Mas. Ya. Iki ngombe sik diparingi pangan. Sik aja dibuang ora gelem. Alon-alon. Ngunjuk sik. Yo mimi. Ngene sik, minum sik. Dan ini acara apa? Ora, wis iki acara apa? Mulai muncul. Minum sih, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Orang ngombe sih, wis. Ya wis, engko wae minum. Oke, sampe 3000. Proyek apa jenenge? PT Anari Ratu. PT apa? Heeh. Sapa mandore sapa? Heeh, mandore 5. Mas Kang, sabar Kang. Ya, wis nyekeli ngono wah, pinter. Oh, nek ngene iki berarti wong proyek tenanan iki. Soalnya keliok biaya ya toh. Kabeh. Alhamdulillah. Jonone. Ya. Jamon tek piki kok. Jamone barang iki lho. Ingate mangan.